Bismillahirrahmanirrahim. Kelon nuwun ae. Ya, iki nang pasar. Aja lalu dhisik iki lagi sote. Wis, manuhara sok imang. Iki nge-review nang ger, iki dadi masih klambi. Demo mesisan nang pasar, demo nge-review cendol dawet. Saiki ape gawe rujakan cangkeme tanggaku ben jebak pedesan ben kok tak perengi. Oh, mbakku iki jenenge Mbok. Mbok Par. Loh, iki sing bakul. Wah, suwe banget iki jam 2, jam 1 wis budal. Lae nyambut gawe, jajal sing enom do enak-enak ngiler ya ene. Iki ki nek omongan iki ya nang TV ngene iki mah. Dadi kaya wong gendeng lho. Iki aktivitas pasar. Lek aku rasa disoteng jarene omongan sing penting panganane sing disoteng. Lah. Dadi nek ning HP ki omongan dhewe, sing delok ki wong akeh, sing delok Jepang, Hong Kong, London, Israel. Ya Trenggale enak, Betawi enak, Bogor enak, Jakarta enak, Medan enak. Mak, aku rujakan, mak, iki tuku nanas siji. Terus timun. Lha kok dhek ku tak akeh. Ajur aku. Ya mak, iki mak. Timun. Timun ki berarti nek ngene ki kilonan apa ijen, Mak? Kilon. Kilon. 15.000. Kowe nek mripi ngene iki sing murah ae aja larang-larang. Bangkrut. Iki dadi kilan, Mak. Wis kilo ae aja kakek. Oke. Iki mau tinggal nggo isen-isen donya iki ning YouTube. Iki penasaran nae mbokku kae. Kowe aja penasaran nae. Gambaran kula nek kene. Kadelok anakam kok nek mbok tutul abang nek dames ke bakal mlebu kene. Dadi anakam ro kok omongan ya omongan karo HP ngene iki kok gendeng. Iki di syuting iki Mas. Oh, mbokku par iki di syuting mergo anake ada-ada. Iki ngger mbok enek kene ngger kangelane bayani nek dhewe dadi dikirimi. Mbok e ben ora kangelan koyo ngene ngger. Ngger. Mbokku iki jane pengen eksis asline. Bakulane jam 2 bengi jajal cek semangat kerja. Hihu, joget Mak. Ora tok bayar kowe engko. Kesel nganggur. Sing tok bayar Damis. Wah, wis lek Damis nek bayar neh ora tok bayar. Wes kek iki kok mati. Dabung aku. Dabung tak gope yo. Iki setengah kilo. Pelas. Iki setengah kilo, wes degage. Lho jare angger kono aku banter ya melok banter. Dadi wong ngomongan ki nek wonge banter ya melok banter, nek wonge alus melok alus. Dadi wong ngomongan ki yo iso nganggo kabeh. Dadi ki yo subosito tetep eneng nggir. Ora angger jeplak. Engko yo ditapuk uang. Guyune ta, nek Damis angger omong sa omong didarani badut. Nah, nek kae yo sing ngene iki lho. Badut tenan. Badut tenan iki yo pane. Kowe di apa lah yo ditukone apa? Tewel. Mok sing yo jane yo dene. Yo kose, kose. Kro-kro. Wis iki kena skena yo yo. Wis. Dadi skena 5.000. Nek iki nanase pira yo? Oh. Sak meneh mok 3.5 nggir nang kono pira nggir nang kirimi nduk lek Damis. Anakku ape tak ijolna maksune ora sida. Mergo ketok gantenge. Ndek kae jek nang weteng tak ijolna tahu. Wonge. Gorene wis anakan nek kowe mau ngemong tak ijolni tahu dari tahu nggo neplok cangkem. Anakku wis tuwek-tuwek manak lama gak apa-apa. Tuwek-tuwek manak nek gak apa-apa, Mak. Wis, iki bakal nge-review ne. Wis to. Iki Mbak Nap, sapa sing kenal Mbak Nap yo? Iki dulure nang kene, ndek wingi eneng
salam kanggo wong ndi ngono wong garas kanggo Mbak Las kon nyalamno. Ya wis tak salamno nggih engko bakalan. Kira kilo. Ujane kudu sing. Iki pira iki? Sekilo? Sekilone murah. Sekilone murah. Lho mok ning 10.000. Lho kowe kabar muni 7.000 kowe. Heeh, aja bali ilat kowe. Salah. Sing betul 10.000. Satune 12 lah karo Mbak Jani 10 aja. 7.000. Ojo larang-larang kowe tak. Bebek mecret. Ora ya enak tenan kambine to. Wis degageh. Wis lek anakku nangis ki aku mau nyolong duit anakku kok. Sak kilo apa 2 kilo ki? Sak kilo ae mak ki tunggu wisan-wisan donya iki tok. Bu, jingpen bu, bakul pitike bu. Yo kae njaluk pitike njaluk disoteng ya karo kanukoni. Wah, lek damis yo wah. Orang jadi bu sampai naik bu naik bayaran bu. Iya. Iki pira mbak nap? 6.000. Mangewa usah. Mak sita, wes, wes. Susah ya panek, susah ya. Mak, dalam mak, ya mak saya mak. Iki berambangnya mak cuma seprapat 6.000. Jadi ini sekilo pira mbak nap? Sekilo 24 gear berambang nang kene ya murah banget karena nenggo white piro. Ikine mau sekilo 10.000 enak banget. Yo. Mau lombok melek rupane kok aku. Tapi kan ada pedes. Kae saiki karo bungkuan. Bungkane aja sithik-sithik aja kakek kowe. Tak anakna. Wis ta, cok petok. Ya kok posisi pero? Aja anu kowe, bature iki ya melok disoteng, ora masalah tukune iki bakule ya melok disoteng. Halo, dada. Kowe ora gelem rene? Sopo? Sopo ne? Iki sopo? Sekilo piro? Sekilo 7.000. Aja larang-larang, tak wantemi melek. 8.000. Kok dhuwitku entek? Ya Allah. Astagfirullahaladzim, ya Allah. Ini kula wong pasaran iki ya marai mumet nonda sok. Aku sampe kowe. Eh, aku meri lho ora tukoni. Lho, yo meri kowe apa? Apa? Ya rupaku kok ngatek kok ngene kulo. Wis? Wis. 7.000 ae. Wis. Yo. Yuhu. Dalok disoteng kabeh. Yuhu. Batur pasar. Dadi bengkokan iki nang kene sekilone mung 7.000. 7.000 guys. Eh, dina kelupa aku nang kene pokoke. Ngantek jebak lambeku. Apa iki mesti tak gowo? Ya telone ora tak bayar tak gowo. Sampun tak. Eh, pokoke yo telu. Wis. Wes kowe rasah resik kowe. Iki wis. Mak pira, Mak? Ya, ngono. Kabeh pira, Mak? Duwe entek kakean syuting. Urut tok bayar. Ya, Mak. Bagus. Halo, sayang. Ini Mas siapa? Alpi. Mas Alpi. Jangan nangis. Gak boleh nangis ya. Sret, malik nih, jempalik Rene jaluk syuting. Lah lah ya. Jebak cangkemku perkolongan. Kalau jebak kok salah darah-darah. Loh, anak rapapa mak anggar kerjek ya nih. Ya, gue sabu. Kalau kabel 11.000. Mak gak dikur deh. Eh, kalau kabel 5.000 mak. Ya, soalnya. Apa mak? Enak. Lek kuntek mak. Mak Par pulang, Mak Par. Hati-hati ya Mak ya, di jalan ya Mak. Iki anaknya Mak Par sing adek-adek lo, baik lo. Ayo kene ger. Baik lek kene ger. Nek kalek damis ngene kene ora bakal didelok. Rame. Rame. Apa lek Mak kuwi apa? Tahu. Tahu budi. Kuwi di apa ya Mak? Lagu pentol, biasanya kan senenganku rock ke dewe le. Panganannya pentol. Aku pengen pentol,
sing ana. Sing ana daginge ngene lho, aku pengen pentol sing ana daginge. Aku pengen pentol. Bocah kurang ana pentol. Wis nyanyi dadi 5000 tak tuku. Perkara mubeng aku bangkrut. Mubeng apa? Lah ngene kon ngripi yo panganan terus 5000. Wis dhuwit anakku tak susuk apa pas. Aja to mak kok ini sakmaku. Lagi lockdown pasare. Lockdown. Dadi anakku ku kabeh ki nek wis awan iki do buka. Sangkem jongor dadine ya wis ngene iki kesarene dulur-dulur kabeh gak popo guys. Harus pakai masker. Jane piye do ranggo masker piye terus. Oh sing ngomong dhe ndablek ranggo masker. Aku yo nggowo mak, lha aku omong-omongan apa makku yo apa? Kurang paten kowe tak isi. Kurang paten. Kurange diapakno mak? Mak urang piro mak? Urang 15. 10.000 wis mak. Lah kan cara karo-karo. 12.000 mak, ora pira? Alah mak 12 mak, dibayar tunai mak. Iki karek loro. Loro tak iki. Pokoke ngene. Kurang tak mak 12.000 nak oleh yo urang ora. Aja. 14.000 kono sak. Aja mak 12.000. Mak. Ki ayu iki mak, tenan mak. Ayu mak tak syuting saiki. Aku lagi aku jadi soket tukang soteng ya mak saya. Mak rola sewu, telulah sewunya. Susuk, rasa rewel gue. Mak! Gue sentai ke lo kok iso. Goro-goro nyoteng kongkongan tukang repi lo. Aku bumbu pedas kusan. Ini rong gulone, rong apa. Tenang, gak menggeran. 16. Pahal lah kehan buat tukung. Iki bukan rujaan mak. Repi rujaan. Dadi lek gambet nek nyoteng antek jebak ngene iki. Jare kon kudungan mak, ora sah kudungan. Tara iya kok artis tok iki. Ora, mah. Mak, ala mak, alhamdulillah. Ibu kita. Pokoke ibu kita Kartini. Pejuang-pejuang pasar dadine ngene iki yo berjuang untuk keluarga demi keluarga ngewangi wong lanang dadi wong lanange tengok-tengok kae lho lah kae lho tengok-tengok dadi wong wedok kongkon ngene iki pasar lho biarpun laki-laki ada manfaatnya banyak tuh harus dihormati lanang mbok ngene lah kudu dihormati aja ngelek-ngelek wong lanang kuwi panutane keluarga. Yo ngger yo. Mbok ora mergawe lah momong lagi yo dianggep ewang-ewang wong wedok. Aja terus asosiasi-asosiasine wong lanang kuwi pengene ora oga. Wong lanang ki wong. Ngambu yo sebelah ya Mas ya. Yo jare mambu lek damis. Ya mambu meneh iki Mak. Gara-gara nutup iki aku dadi mambu. Ya ya wis teko sak meneh ya ngger ya nge-reviewne lek damis wis tak terus nge-review jare ora roh neh ya ndelokno gambar ngene iki mosok nge-review bahasane oh iyalah bahasa bahasa kok nge-review iki bahasa milenial bahasane normal ora nge-review apa mak delok-delok ngerumpi ya wis lah sak seneng ati wis ya ger teko sakmono wae lek damis iki mesisan mau ngripiu cendol dawet saiki ngripiu rujaan kok bakal rujaan karo kontal kandul iki wis ya ger cukup sakmene wae nek rujaan meteng neh piye mas. Nah, meteng nih, buka ah. Terus peraya aku. Gak kuat keten. Jari pengen rujaan darani meteng nih. Orang sih udah tak tutul. Japre urung nutul. Urung kabe. Dan tutul pak, pengen dadi nih kwe. Gak, wongnya wis peraya jari. Gedek. Nene. Japre. Wis peraya. Iya, japre. Japre ngusar ini gitu ya. Mak sarine bakal tak
rono streaming rono aku. Lah iku kan pas streaming tenan sore diuntang Mak Sarini ya kaya lek damis. Kok tak ngambim, Nduk? Wis wis nak ya cukup sak mene ya, Mak. Wis dadah-dadah karo dulure sing ateh, Mak. Oke. Okay.